kablesat sato lumayu mangungsi kagiat kagodo kang joko-joko bujreng iblis langet setan podo jejegan manggoto Yai Prabu Dewa Sarani parang wigatine diri paduka Yai Prabu nimbali marang kadang waeku Kala Durgangsa Yai Prabu Kakang Kala Durgangsa ana apa Antih Mandala Saraya wonten mangiding ngadawu kala mangkara kula wonten mangiding ngadawu sinuwun mulane Kakang Kala Durgangsa ado tawi cedhak tak rangetake awit bakal tak kanthi bawa rasa ingkang ngadepokan lan pangunek-unek ing ngarasaku Kakang Siadi duweni pangunek-unek apa jroning bating Yai Kakang Kala Durgangsa piye wis dadi pengangen-angenku nggonku dadi ratu ana ing negara Tunggul Malaya kene aku kepengin sinembah Triloka utawa ngregem jagat telu sepisan jagating Gandharwa kaping pindho jagating manungsa kaping telu jagating dewa mangko dhisik upama kowe kuwi arep ngregem jagat telu jagate manungsa jagate Gandharwa mesti bakal kalakone nanging paduka Yai Prabu Dewa Sarani arep ngregem jagating dewa apa kowe ora kelingan yen to paduka Yai Prabu Dewa Sarani kuwi putra pukulun Bathara Guru tetuangganing para dewa Kakang mula nggonku arep ngregem jagat telu nggonku arep lungguh Bathara Suralaya aku ora kemrungsung kemrangsang rasane atiku jalaran apa besok nang Montara pukulun Bathara Guru wis 10 mengser tan wurunga panguwasa Suralaya bakal kaparingake marang Dewa Sarani nanging ingkang dadi boboting atiku ora ana liya nggonku kepengin ngratoni jagat iki Kakang yen negara-negara liyane tak kira gampang nggonku bakal bedah negara sak indhing Nuswantara iki ya mung sing dadi pepalangku ora ana liya kejaba para Pandhawa iya wektu dina iki Kanjeng Ibu Permoni wis budidaya kepiye bisane Pandhawa kuwi negara Ngamarta uwal saka tanganing Pandhawa nika carane Kanjeng Ibu Permoni kang wis ngumadicara mula dina iki Dewa Sarani napa dawuh saka Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga Kakang Kala Durgangsa lan kabeh Wadyabala Tunggul Malaya iki nyaketi marang negara Ngamarta oh mangkono iya awit Kanjeng Ibu Permoni kang bakal budidaya piye bisane Praja Ngamarta kuwi wal saka tanganing para Pandhawa yen pancen mengkono kang dadi dawuh Kanjeng Ibu ayo Yai Prabu aja dadak kesuwen dina iki uga kare kelapit burung kakimul gajah gelar sing barung nyedhaki marang munggihaning Praja Ngamarta wulan dari ngarepku wis prakono negara Ngamarta ate Mandala Saraya kula wonten dawuh aja nganti kene gawe sawetara budhal Wadyabala Tunggul Malaya takut bane dhewe Praja Ngamarta oh dhewe aku sini
Iku ardine sirna arep nenggih swasana tentrem data angesti wondene pitana iku luhur sirna kang mala mahananing jagat tentrem lamun kita angesti marang luhuring budaya minangka panggonaning kandha tuhu menika ingkang sinebat nagari Ngamarta inggih ing Indraprastha Cintakapura ya ing nagari Batana Kawarsa Nilahawasta nagari Ngamarta mengku werdi papan pangasrepan sinebat Indraprastha alabet katentremaning nagari wis ngantos sapralane kayiwangan Indrabawana Awasta Cintakapura mengku werdi kedaton ing Sekar Pudak Milarasta Batana Kawarsa inggih papan pepunton ilen-ilening toya Jawa Nagari Ngamarta dumadi saking usuh Banjaran yen Candra persasat Prati Sararukmi Marga Kanggang Akasa kinepung Wanadri tinepi Benawi Mila nagari Ngamarta mantos sinebat Wara Sundari kang werdine bumi minilih Para kadang namung tani tetentap dari tekun Hangola Siti ora mung kemah tetekaning Gengas lumbung pari tansah cinandi dadi raja wong sak negari cekap ing ayun turahing wuri para taruna manunggal sedya urita marang Sanggara Dwija adlar ing pawiyatan ngajab dadi jangwing ing Sujana bali sadaya swaraden tumeking desa dadi sarana musadani penandang roga rukuning warga dadi teteken sarasiang minangka ringgen Tawonten gendak sikara bebrayang saeka karya aruning aspa kinarya Jama Wuhung anggayuh luhuring bangsa. Anggih wae ing asta sungsung agung nagari Ngamarta wenang jejuluk Prabu Puntadewa mangku werdi wis weruh marang rasaning dewa. Iya Prabu Yudhistira anggih lunggak selak semikalan Prabu Yudhistira. Iya sang guna tali krama mengko werdi sang apa pinter naleni basa ya sang Prabu Sada Dwija kanggo labet sang Prabu lair ing mangsa 12 ya sang Anjata Satru pranyata Prabu Puntadewa ratu datang darbi mungsuh ya Prabu Dharmaraja nenggih ratuning sesanggeman wataku ya mengkono ing mengke hanyarengi dinten Pasiwakan Sang Prabu sing sringgil Binata-rata datang ngantun sineba ing ngarayi panenggak nenggih Raden Werkodara ya Bratasena wingking saking kasatriyan unggul pawenang sumambung pisananing panengah Pandhawa wingking saking Madukara kekasih Raden Janaka wontening untak nenggih pisananing Raden Nakula tuwin Sahadewa saking Sawojajar dalah bumi Retahu ing Jawi hampir hamlabar kang sanyos wonten ing Jawi kapandhegan Raden Patih Handaka Wigatos sami nengga dawuh timbalaning sang nata tetinggal sami lenggah Susilastawa Wedana kaya konjema ing Bantala sinambi mirengaken swantening gangsa Kyai Kaduk Manis ingkang tinabang didalem mangrawit ing Bacira ngayun ketingal ronteng lan draja kang ngandhanu Cinandra Pindha jalan do katempuh maruta swasana arep sing jembar manem tanana swara kang nyabawa amung apiyarsa dawuh kusara kahiring gusali kang lagi mangkarti pating sareng lan pating sareng ninggal gandel sumanten Mandyaraga sampun bangun denya sang rata lenggah siniwaka katungka pratane ora ingkang raka Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna sigra Prabu Puntadewa sangat ngatur pambagya Panakrama dhateng Prabu Kresna Purna denya sami matur pambagya wilujeng laju sami pinarak lelenggahan Prabu Puntadewa nglajengaken matur dhateng Prabu Bathara Kresna teka mangkono lamun kaliya sing lathi rereh-rereh luruh hangalah prana atur sang Puntadewa temanduk dhateng sang Prabu Kresna
Ingkang sasongko kumanyar mangargo hormit kuri mangkin tanpa siring Mas lemur ing langit bagian sarwane sat sekar sinuci unjang loro dumat yang menghalangi lameri sang noto bunto jiwa Prabu Puntadewanata lawan risang Dananjaya Katrinya narmati Kresna Hangumun Jirintasena Tarbitikapan prayogi Dri Yan Tong Yugyani Ring Resiu Jalanisan
Sasampunipun nuri paduka dalah para kadang asung pambagi ryujing kunjuk dhateng paduka kula maos bombong awaran bingah rasing manah kula dene Koko Prabu Ndrawati sang kepareng rawuh wonten pandhapi negari Ngamarta minangkani prawing dados atur penyuwun kula Koko Prabu kula inggih Yayaji lek tresna kula kaliyan para Pandhawa mila boten kentang bebasan sambung bercala lintang karambatan pundhak para para Ndrawati kedah saged minangkani timbalan paduka Yayaji Ngamarta ingkang menika daya-daya kula cemedhong gawe baya wigatos ingkang pundi Yayi anjreng Basmitara kasiring Samirana mrih sekargadung Koko Prabu mila kula sakadang nyuwun rawuh paduka Koko Prabu wigatos tepareng Koko Prabu hanekseni anggen kula sakadang badhe ngunjukaken raos syukur ing saning Gusti kang nyipta jagat awit menapa inggih sampun wangsulipun kadang kula Yayi Werkudara anggenipun meguru dhateng Bapa Sidurma Koko Prabu nalika semanten kados menapa ngedaping manah kula sakadeng ngantos boten jagaken bilih Yayi Werkudara saged wangsul gesang malih sasampunipun jegur dhateng samudra inggih awit saking pangrenaipun para Kurawa lumantar Bapa Durna supados ngudi pejahipun Yayi Bratasena mila pisan malih kula maos bejo kemayangan wedal menika dening Gusti kang nyipta jagat para Pandhawa tasih pinaringan wetah gangsal Koko Prabu kula inggih Yayaji para nderek mangayu bagya awit sampun wangsulipun Dimas Werkudara anggenipun kayuyun ngelmu kasampurnan saking Begawan Durna kanthi wangsulipun kadang kula Dimas Werkudara menika saya ngandelaken malih dhateng para titah ing Madyapada ingkang pitados kaliyan Gusti kang nyipta jagat bilih sing jeneng siji pesthi loro jodho telu wahyu papat pangkat lima donya menika menungsa boten ngawur-uwi sedaya kaasta wonten astanipun Gusti kang nyipta jagat mila sampun samestinipun
Meraih paduka Yai Aji Kadang ngunjukake lara syukur Yai. Kaluhuran Dal Paduka Koko Prabu. Kejawi saking menika pundi kados pundi? Yai Werkudara menika kenging kula ibarataken wangsul saking kekesahan tebih. Mbok inggih wonten kemaringipun Dimas Werkudara mboten ketak namung sekedhik. Kula badhe nyuwun oleh-oleh sasampunipun meguru dhateng Bapa Durna sampun pikantuk menapa Dimas Werkudara menika Yai. Nuwun inggih Koko Prabu Dal Paduka. Mugi wonten tumandhaping atur saking Yai Bratasena Dimas Werkudara. Mara dawuh napa barkahipun. Siadi wis mireng dhewe apa kang dadi dawuh Koko Prabu Ndrawati kang mangkono Yai. Mangsa baranggane siadi atur wangsulan marang Koko Prabu Kresna Werkudara. Iya. Nggih sok dawuh. Jlenteng Kresna kakangku. Ana apa Yai Werkudara? Aku wis tanggap apa sing dadi karepe Jlenteng Kresna kakangku. Ya mung aja kurang panapura oleh-oleh sing arep tak wenehke marang Kresna kakangku ora wujud oleh-oleh panganan lumrah. Nanging wujud sejatine pangan. Sejatine pangan kuwi mau yen wis dipangan ing kono selawase ora krasa luwe. Sejatine pangan kuwi apa Werkudara? Sejatine pangan wujude piwulang suci kanggo sangune wong urip nganti tumekaning pati. Pancen ku sing tak arep-arep Dimas Werkudara. Werkudara ora ngomongake Koko Prabu Kresna wae pun kakang sakadang uga pengin entuk oleh-oleh sakwise Yai Werkudara meguru Bapa Durna. Kaluhuran Dal Paduka Kakang Mas. Kula dingantu-antu dawuh Paduka Kakang Mas. Semanten ugi kula Kakang Mas, kula nyuwun dawuh. Semanten ugi kula Kakang Mas, kula ugi nyuwun dawuh. Iya. Gandeng tak sawang sing padha mapan ora pendha pangamarta. Wis padha golong giling kang dadi rasane. Wis dadi niati Werkudara kapinteran wajib ditularake marang sapa sing butuhake. Kresna kakangku bareng kakangku Janaka lan kowe kembar. Sawise aku saguh babarake kawruh kang wis tak tampa tak jaluk padha gumala ngarasamu manunggal lair batin. Kawruh iki mau ora bakal dayani apa-apa tumrap ingkang padha ora nengenke marang kemanunggalan, malah kepara dadi sambi kalaning urip. Werkudara pengerasanipun kakang kabeh wis padha samati dadi sawingga diri. Ya. Gandeng wis padha ngertilake ngrasane wis padha golong gilik. Mara padha rumokno critane nggonku meguru Durna bapakku lan padha eling-elingen aja nganti lali. Nglambari piwulange Bapa Guru Durna. Nalika semana aku diperintah Bapa Durna kineng jegur marang Samudra Kidul ing laladan pelabuhan Minangkalbu. Kang wigati kineng golek banyu suci ya tirta pawitra di maning suci. Jenenge wae Minangkalbu. Minang kuwi pacangan, dene kalbu kuwi rasa. Wong jegur segara kuwi pacangane rasa mung mati. Wiwit saka pinggiring segara, aku banjur lumaku manengah. Sawise aku manengah, aku kaget. Segara mau jebul mung cethek.
nganti kewektu tembungku semu maido karo jeroning segara. Ora ngerti yo sabab apa segara kok mung cethek tinemune sikilku nggonku njegur segara iki ditadahi karo gegere Gajah Situbanda ya sedulurku tunggal bayu. Gajah Situbanda krungu kandhaku sing semu kibir wangune gelo atine. Buktine aku banjur ditipake saka geger nganti kelelep ana jroning banyu. Lelakon kuwi dadi piwulang sagung wong urip ingkang surasane aja sok kibir mundhak kabur, aja sok sumbar mundhak aber. Lan senenga ngejeni marang pambiyantuning liyan. Kudu eling yen urip ngono ora bisa mentas ijen. Sawise aku ana jroning banyu ora nglegiwa ana naga gedhene sak bangka tintal. Tutuk mangap kaya lawanging guwa, kumitir buntute kaya kuwungu barabir. Ora suwe naga gedhe kuwi mau banjur mulek ragaku nganti aku ora isa obah mung pati kancumanding. Mula aku banjur pasrah marang panguwasane Gusti Kang Cipta Jagat. Sakwise aku pasrah ora nyono jebul sisane kekuatanku diobahake dene Kang Cipta urip. Buktine tanganku loro pisan wis nyekel tutuking naga ora tak jarak kuku Pancanaka nyuwek tutuk naga nganti mati kepisanan. Lelakon iki kena kanggo piwulang sing surasane menungso kuwi yen wis kepengkok ing Pancabaya ora bisa miradati apa-apa. Tumuli pasrah saputuhe marang Kang Cipta urip. Lamun lair batin nggone pasrah Gusti paring pitulungan nyentas marang titah kang lagi ketaman pacoban. Buktine tanganku loro pisan dituntun dene sing nyipta urip bisa mateni ula gedhi. Sapatine naga kedadak ana bocah bajang kang mawa sorot mapan ana dasaring samudra. Bocah bajang jebul Sang Hyang Dewa kang pancen methuk marang tekaku. Pranyata Bathara Dewa Ruci wis pirsa kabeh mungguh kang dadi gegayuhanku. Usana aku diparingi wedharan apa werdine tembung tirta pawitra di paning suci. Tirta kuwi banyu lambange penguripan. Buktine ngendi ana banyu ing kono mesti ana penguripan. Banjur pawitra tegese bening, wondene di tegese linuwe, tembung hening tegese menep, banjur suci tegese ora kelepetan ing dedosan. Dadi tirta pawitra di paning suci mau yen disurasa padha gayuh urip sing tentrem. Bisane tentrem kudu kanthi sarana menepke pikirane pamrih karepen duwe daya linuwe. Lan tansah budidaya uripe aja nganti kelepetan ing dedosan. Nadyan urip kuwi ora ana kang sampurna nanging menungsa diwenangake budidaya. Wong kuwi luwih becik budidaya tinimbang babar pisan ora. Ya kanthi gelem budidaya gayuh tirta pawitra di paning suci tegese jroning ati wis ana niat kang luhur kepengin menepke pikirane. Yen pikirane wis menep adate ora bakal kliru apa kang ditindakake sabab wis dipitung kanthi genep. Yen wis bisa mengkono tegese menungsa mau kesinungan kawruh manunggal. Lamun to sira kabeh wis bisa nampa kandhangku iki ing kono tegese dulur-dulurku wis bisa nampa piwulang rasa jati. Wijang pangandikane Hyang Werkudara ayo gelar kawruh manunggal. Mahanani gara-gara kayuwangan Suralaya. Risan Pramesti Guru Sigra Ayutos sang Kanika Putra tumurun wonten Pandhapin kali Ngamarta. Namung saged kali kilat nenggih Bathara Narada jelet wis pratana Pandhapin kali Ngamarta.
dadi karonaning kaswase aning marga menalat wong riseng gandha wastrat padha leleng aluang lati surya mantarang sang wayang surya mantarang sang wayang Berkincang bapak pong bubolong lalu doyong negar wong kali jendeng kita ngilingi eleng maka disini aku darah jangan kaget dulu nih kita majakan apa domongin narko Podo raja prapaning bubur norodo ya raja pratau lu sekalok penges dulu tangan ono banget bondo mundi ono parigawi apa bandul norodo katut semengko pengawak bojor prapo oleng pendopo ngamalko ini para kudara prato leniki kautus adi guru kinen metok marang jeneng kita para kudara munggah marang kayangan Suralaya bareng kelawan jeneng ulun wigatine apa dene ulun Bathara Guru nimbali marang Werkudara wigatine isih sinandi sapa wae ora kena nyumurupi kula karben babar lakon iki ora diake jeneng kita Werkudara ulun nganti munggah marang Suralaya yen aku wakil itu apa ora dawuh manti-manti saka Adi Guru kudu Werkudara dhewe ora kena wakil yen sing nimbali ora wakil aku ora wakil gandeng Bathara Guru makilke Narada aku ora makilke anakku Antarja Gatot apa Antasena ngene lho ngene mereka Adi Guru sing ditimbali kowe ora wakil ngono ada kaya dalang mayang loro dipanggilke kudu kowe dhewe sing munggah ngono Werkudara mengko yen anak kita Antarja Gatot Kaca Antasena kleru nggone mansulan malah kena pidana kowe sing ngapitunan piye ayo Werkudara sisane olehmu dadi wong becik aja badal dawuh Adi Guru bareng kelawan jeneng ulun jeneng kita Werkudara ulun sing dalane munggah marang Suralaya iya yen pancen aku ditimbali ulun Bathara Guru aku ora bakal suwala dina iki uga aku budal marang Suralaya bareng kelawan jeneng ulun dene aku kumane malang kadak ngadet jejer ana kene tak kira siwa Prabu Kunta Dewa sepira sapa sing dadi watake wis sanggeni nadyan mengkono aku ora bakal ngurangi pakurmatanku marang Siwa Kunta wis sanggeni ana apa wae katon semengko patamu ana apa mulane nganti aku pratana pendopo ngarta iki jaran aku mau bakal nocoke pekabaran apa bener yen Siwa Werkudara wis mundur nggone jegur segara nuruti dawuhe Bapak Durna iya ora luput lamun to kang Werkudara wektu dina iki wis mundur oh ngono iya awet wis dadi sumpahku yen nganti Simbah Durna jalari Siwa Werkudara jegur segara nganti tumekane mati mesti nata ora arek saiki wae aja wis anggeni kang Werkudara wis kundur saka mentas saka ing segara keyumyun marang ilmu kasampurnan yen Siwa Werkudara wis kundur saiki Siwa Werkudara nang endi kang Werkudara munggah marang Kayuwangan Suralaya lumantar pukulun Bathara Narada kang Werkudara tinimbalan pukulun Bathara Guru lho kuwi gatine apa kuwi gatine sapa wae ora kena nyumurupi Pandhawa Punta Dewa nganti cumengklungen nganti ora bisa tanggap marang lelakon iki wis anggeni. Kagiat risang kabirang berenang dul kinempet kabeh.
itu kangen nasi bias bias itu kanggo sugaring ngomong toh apa wis anggen rasaku kok kurang kepenak awet saka Bathara Narada nggone nyendal mayang Siwa Werkodara aku ora ngluputi marang Siwa Puntadewa jalaran Siwa Punta kuwi minangka dadi Marendra Ngamarta kudu njaga reh tentrem lan uga goleh ora ing Praja Ngamarta sing tak gumuni Siwa Punta jane Pandhawa Ngamarta ki sing ana ora mung Pandhawa to jare Pandhawa kuwi duwe kusir ana jagal iki Pandhawa kuwi ibarate kaya kereta jaran sak kusire kereta jarane Pandhawa kusire sapa aku nganti ora apal ing atase ana jaran siji sing mbebayani ana kusir kok mung meneng bae jare iki kusire tanggung jawab apa ora lho nek kira-kira kusir mau wis ora sago njaga marang jarane kandha karo wis anggene tak rampungke dhewe kok nek para dina iki aku malah jubriya karo si kusir iki mau ing atase negara Ngamarta ana bebaya kusire mung meneng bae mengko aja-aja gek wis pidak jempol karo para dewa mung arep nyilakake para Pandhawa yen nganti ana kusir nyilakani jarane kuwi biasa kusir ora tanggung jawab kusir wis pinggir pikirane Yai Prabu kepareng kula nyuwun pamit kula badhe ngamati Yai Werkodara bocah omong curhat-curhat isin-isin fitrah kowe muni kaya ngono iki kok pikir apa ora wis ben pokok Prabu Kresna nganti krasa wis ben pancen majalah Rama ora Janaka ora perlu bingung yen nganti ana ngamuke Siwa Dwarawati mungsuhe aku ora kaya ngono kuwi carane aku ora seneng kowe kena kandha apa wae anggara ninggal marang wataking tata krama pinter dikaya apa yen kowe ora duwe tata krama kuwi padha wae ora ana gunane urip ana ngalam donya aku ora mengestoni karo kowe wis anggene saya aku njaluk tanggung jawab undang dhewe dadi bocah nom ana negara Ngamarta besok sing bakal nampa lan uga nerusake bocah nom-noman putra Ngamarta piye tanggung jawab wis Siwa Janaka menanga dhewe yen nganti para dewa ngobrol bak Praja Ngamarta tak ora arek Suralaya bener Yai Janaka kula wonten dawuh Prabu Siadi aja negake marang Ngraka Werkodara lelakon iki aturna ana ngersaning Kakang Semar Badranaya karepen melu rewang marang para Pandhawa Yadi parang terwaca dapati keparing kula nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu dinten menika kula badhe dhateng Karang Kadempel perkawis menika badhe kula aturaken dhateng Kakang Semar Badranaya Werkodara kaya aja lunga dhewe Yadi Werkodara kaya aja lunga dhewe tak tilani Yadi Werkodara kaya aja mati dhewe tak tilani Yadi Werkodara kaya aja mati dhewe tak tilani Yadi Werkodara kaya aja